Lawanku dolen ya dolen, tapi lek wae bapak tekoku ya mulai ngewang-ngewangi. Nggih. Nipu banyu, ngumbah plastik. Nyukono geni ngono lho, Mon. Halo. Halo, waalaikumsalam. Yo siap ta, Rek? Rek, siap lilai taala iki, San. Nika kan yo gane sing nemes tunggal, sing namine Prapti niku lho. Oh, arek sing lemu kuwi iki koyo penyanyi ku. Nah, nggih. Oh, nggih, nggih. Lah terus aku kudu yo apa, Pak? Ya kudu nyambut gawe, tumpuk-tumpuk duit sing akeh yo nganggo nyelengi. Maksude pengen nyeleng ngono. Bapak, cepet pulih, cepet. Kenapa meneh iki fotone? Mboten, Pak, niki warga kula nyuwun tampasto wargane pernikahan.